Kangen anak, kangen dulur zaman biyen nek sepuro lewat kartu lebaran. Sakniki gak payu jum. Biyen niku nek kumpulan, kangen wong lewat surat. Sakniki ndelek perangko angel, kertas angel, muncul SMS. Perkembangan zaman SMS gak kanggo kalah karo WA. Ono kumpulan WA, ono musyawarah WA, muslimatan, NU Fatayatan WA, ini Muhammadiyah Aisyah, Nasyatul Asyah ya WA, ono poli WA, ono pengajian WA kabeh Pak. Sampai ngundang yai ya WA. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dulur ingkang minulya, seorang ulama besar namanya Ibnu Athaillah sing aran kitab Hikam yang dikaji oleh berbagai ulama di pondok-pondok pesantren dan di tempat-tempat majelis taklim. Beliau mengingatkan kepada kita bagaimana sikap kita, tingkah kita menghadapi kehidupan. Sehingga muncul maturi beliau al-mafruhu bihi al-mahzunu alaih. Ing qalilan faqalilun, ing kathiron fakathirun. Nek cara masyarakat cangro bisa diterjemah bahwa al-mafruhu bihi al-mahzunu alaih. Napa mawon sing dadekno jenengan seneng nggo donya niki, enten apa mboten? Enten apa mboten nggo donya sing nyenengno jenengan? Enten, titik tah akeh. Akeh. Sampeyan titeni. Napa mawon nggo donya niki sing dadekno menungsa niku seneng apa maneh senenge nemen? Sampeyan titeni, nggih niku mungkin sing nyedina sampean. Dadi kepala desa meliti sombong suweneng titenono menika. Lak sedih ya kepara kepala desa. Dadi wong wedok ayu melete titenono. Engko lak sedih kepara ayumu kon. Makane ngadepi perkembangan zaman, urip niki monggo biasa mawon, rileks, losdol. Dikongkon maskeran, yo maskeran, tapi tak delok gak ono sing maskeran, gandolan masker. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten tiyang niku maskeran digunem wong. Enten tiyang ora tau maskeran, ya digunem. Enten tiyang iku nang masjid ae digunem wong. Gak tau nang masjid ya digunem. Jangankan manusia, Pak, pangeran lho digunem wong, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ten surat Al-Baqarah. Inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ketika Gusti Allah niku ndamel lamuk jengklong tiang-tiang sing duweni iman gunem, Allah iku hebat temene. Ngewe makhluk sing jenenge lamuk cuwili. Ngoten niku cangkeme ya sak pira, maskere ya sak pira. Tangane sak pira, irunge sak pira, ora kena didelok. Nodono Allah niki hebat bener temen Allah niki.
Iku sing nggadahi iman. Tapi tiang sing boten gada iman, boten percaya Allah, boten percaya Kanjeng Nabi, boten nate purun ibadah, ketika ngadepi Gusti Allah ndamel lamu, nggih muni gunem. Madza aradallahu bihadza matala. Lapo Gusti Allah lho kok atik nggawe lamuk, kok mbombo. Cilik ganggu wong turu sisan. Nggih napa mboten? Padahal ternyata Gusti Allah ndamel lamuk sing dianggep wong ganggu, Gusti Allah ngedukno rejeki sehingga muncul pabrik obat lamuk. Tiang cangro kerja ning pabrik obat lamuk, tiang mantub kerja ning pabrik obat lamuk, tiang Tuban, tiang Bojonegoro Gresik kerja nang pabrik obat lamuk, oleh bayaran, digawe mangan, digawe ibadah, nyekolano anak, tuku sepeda, nggih napa mboten? Barokah napa? Lamuk. Sekarang kita diuji oleh Allah, keimanan kita muncul sing luwih cilik timbang ngamuk COVID-19. Wong cangro ning ngarani Bu, napa Bu? Corona. Walaupun sekarang wis gak COVID-19. COVID-21. Corona 2000 selikur. Enten tiang ya Allah, corona sampe nilangi ya Allah, hilang nang ndi? Secara keilmuan Allah niku nek wis ngedukno penyakit Pak, sampai kiamat mboten ditarik Pak. Dibiarin sampai dino kiamat, cuman benjing Allah ngedukno obat. Ke zaman Nabi Musa niku ana wong untu lara. Nabi Musa malah kena untu lara. Niku sambat tok. Pemane wong cangru. Nabi Musa niku untune lara, sambat. Nang apa maneh wong irti telu. Ditambah dangkrik. Lara maneh dikek mbok ni angkrik. Mulane ana wong mesu atik mbok ni mesti nemen mangkele niku. Nah sing guyu kan pengalaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ketika Gusti Allah ngedukno penyakit sing ke zaman Nabi Musa ngenten penyakit untu lara sampai sakniki nggo cangro tasik napa mboten untu lara. Tasik lho. Corona niku benjing ngoten sampai kiamat. Muncul aja arep-arep corona ilang nang ndi? Wong iku ya makhluke Gusti Allah. Nggih napa mboten? Zaman Kanjeng Nabi Muhammad mpun enten ndas ngelu. Saniki nggo cangro ilang apa tesik. Cuman Gusti Allah ngedukno obat, muncul lewat dokter ahli medis, mbuh alternatif, mbuh dukun sehingga muncul obat ndas lara jenenge bot. Muncul obat ndas lara jenenge para. Muncul obat ndas lara jenenge Oska. Ngapa kok apal sering ngelu? Maka ketika Allah menurunkan corona, ojo wedi nemen-nemen, yo ojo kendel nemen-nemen. Pasti Allah benjing iku ngedukno obat. Sing muncul obat sing keren kangge corona niku vaksin Sinovac. Wong cangro sing gak jelas kupinge iso dadi vaksin sempak. Padahal niku Sinovac. Vaksin yang dikonsumsi oleh tingkat dunia termasuk Indonesia kanggo menguatkan imun sehingga wong dhewe cek gak kena corona. Cuman enten tiyang sing gak seneng Jokowi, gak seneng pemerintah, muni nggo ndi-ndi nggo media, aja gelem divaksin, iku teko babi, haram. Nggo Jember niki enten wong mendem kepara jamur diposting jebret diunggah nang Instagram, Facebook, iki lho hasile vaksin. Padahal iku wong mendem. Intine wong iki gak percaya kali pemerintahan yang ada. Ojo gelem divaksin, padahal IDI Ikatan Dokter Indonesia yang mayoritas muslim
BPOM dan Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia sepakat neliti vaksin Sinovac, kesimpulannya halal sehat. Napa mboten resiko? Mboten kula wis dibolak-balik vaksin ping pindho kok jenggelek niki. Ngapunten Pak Kades sampun. Masyarakat Cangkru wis divaksin apa dereng? La ilaha illallah. Dereng. Oh enten sing sampun. Benjing kebagian kabeh pun kuatir. Mboten bongko. Dadi pemerintah pun ngesakno kula jenengan sami pun kuatir niku halal diteliti BPOM, teman-teman ID, teman-teman Majelis Ulama Indonesia Komisi Fatwa neliti bahwa vaksin yang ada halal sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi nggih jenenge siji desa, siji cara, siji negara, siji mawa, lain ladang, lain belalang. Enten informasi dari teman-teman adik-adik di Mesir niku ngadepi corona beda dengan di Indonesia. Di Mesir niku corona bisa ditekan, tidak bisa berkembang karena pengamatan Profesor Dr. Ali Bolgana itu meneliti bahwa orang-orang yang kena corona di atas dunia rata-rata wonge gak gelem ngerokok. Rungokno dhisik. Aja guguyu. Iki lak aku yang nggawa dhewe. Wong Kades yo gak ngekeki ikit mang. Wong Kades ngetokno rokok iki sedot dhewe. Anggit mah yo gak nggawa be. Allahumma sholli ala Muhammad. Dokter Ali Bolgana dari Mesir punya statement bahwa orang-orang yang kena corona di dunia kebanyakan boten purun ngerokok. Di demo Pak kali wong donya. Dokter jenengan itu ahli jantung, ahli paru-paru. Sepakat dokter dunia ahli jantung, ahli paru-paru, orang kalau smoker itu perokok. Smoke itu kan rokok. Bahasa Inggris ku biasanya ono R iku dadi subjek. Kill bunuh, killer pembunuh, keep jaga, keeper penjaga, ngiler ya wong ngantuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, ternyata dokter pun mengakui bahwa uang ku nek ngerokok Pak, ngapunten. Jantunge paru-parone bocor Pak. Tapi kan meneh jangka panjang. Ngono lho Jum. Nah, cuman ketika orang-orang itu sering ngerokok, nikotin masuk ke paru-paru, nikotin masuk nang jantung, tek corona nyarek. Duh, ono nikotin. Melayu. Ngono lho Jum. Makane nggo Mesir niku corona bisa ditekan lanang, wedok, cilik, gede kabeh dikongkon ngerokok. Aku ya gak ngongkon ngerokok, ya gak menging. Apa terus ngene iki dipraktekno Indonesia cocok? Gorong mesti. Karena apa? Beda alam, beda kondisi. Ana wong lara jenenge padha. Tombona rumah sakit ya podo, dokter sing nyekel ya podo, ubate sing dituku ya podo, apotike ya podo. Lapo diombe kok waras, iko kok tambah nemen, iko kok tambah bongko. Balik nang awake dhewe. Jadi sekarang corona didukno kali Gusti Allah ngorat ngarit kehidupan. Allah membuktikan bahwa di dunia tidak ada yang abadi hanya Allah. Sunah mawon morat marit kok. Ustaz sembahyang masjid iki sufufakum fa inna mistaqam min tamamis shalah, rapat barisan. Kan sing rapet tok. Arang-arang disolasi. Nggih napa mboten? Lho. Corona sing cilik ngeten iki
Masya Allah, mboten sekedar nyamuk. Corona sing cilik, mboten sekedar ketok moto. Allah membuktikan kehebatannya, ngerubah dunia. Congor gak koro-koro ditutupi kabeh. Keporo corona. Nggih napa mboten? Jare hadis wong kuwi kepethuk kanca dikon salaman, sadurunge pisah dosane disepura. Nah sakniki saking wedine kepethuk kanca mboten salaman kok. Ana ngoten nggih. Kadang iki mek ngene tok, tek, ngaki tok ditepukno. Ana sing ngene. Ana sing ngoten niku. Dadi kabeh niki dirubah karena Allah nguji keimanan kula panjang sami. Ni ancene wong dhewe niki percaya Allah lan Rasulullah berpedoman. Kados fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annaul haq bir rabbihim. Allah iki hebat nekakno corona. Tapi ora kanggo wong-wong sing gak kenal Allah, gak kenal Rasulullah mesti muni. Gara-gara corona. Urip gak karo-karuan, sekolah mbodhekno wong tua. Wong tua sing garap, wong tua sing sedih, ndelek, sing unggah-unggahan anak. Nggih ngoten. Sekolah sing sore kan wong tua, Pak. Nang anak mek dolan-dolen tok munggah. Nah, ngeten iki aja dik ngresula, aja dik sambat, diterima mawon. Sekarang mungkin ngresula kepara corona, suatu saat kula yakin jenengan muni ngeten. Untung Dik, biyen iku ana corona. Ya aja kendel-kendel nemen. Mantep ki ana pemerintah iki ngetoki corona gak ana. Nih ana endi tak emploki. Ngono ku. Ngono ku ya mentolo ngetak aku ya an, Pak. Desa di Palangpring iku lak maling lho, Cum. Kok desa kok di Palangpring jare corona kasep dul. Sampai enten tiang niki dodolan LPG galon walayaim kula mula gak matek nganggur. Lapo mlebu desa ping 15, mlebu disemprot, metu disemprot. Nang masjid disemprot ya la masjid dikandani sampai saniki niku lho Pak. Praktekno dawuh pemerintah iku enten sing salah perspektif. Gara-gara social distancing, body distancing, sampai saniki tiyang Gresik kono sing durung kelon. Bojone turu dijemok, "Dik, ayo jaga jarak." Jare sing lanang dangkrek. Corona sampai gak iso ngeloni bojo. Bojo pas mangan enak. Bojone sing lanang lho, "Dik, mangan enak aku kok gak kok kei ana apa? Jaga jarak." Sing lanang titen ana kon, "Dik, bojoku, titik-titik kok jaga jarak." Sing lanang mulai teko kerja pas oleh bayaran duwike diitung nggo ruang tamu. Wong wedok pak ketok duwik motone ijo. "Mas, duwe akeh ngono aku gak kok sampean kei." Jaga jarak. Bong kaya wis kon. Nang kula enten corona. Sekolah prei, pondok prei, kegiatan prei tambah enak kelon terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane dulur kesempatan onten ing zaman sakniki dunia tidak ada yang abadi. Jangan pernah terlalu mencintai apapun. Cinta bojo biasa, cinta anak biasa, cinta jabatan biasa. Sogeh iso mole, pangkat iso minggat, rupa iso tuwa. Ayu-ayu. Gek enom, meni umur 80 nglengkit. Nggih napa mboten? Bapak-bapak niki gantenge gek enom, Pak. Meni sampe umur 85 nglengkit kabeh. Untung gar situk permisi ya. Pangkat iso minggat. Dadi kepala desa notok 5 tahun, dadi bupati notok 5 tahun, dadi DPR notok 5 tahun. 2 tahun gendak uang kokot.
Gak sampai 5 tahun. Pangkat iso minggat, sugih iso mulih. Sugih kaya napa duwe pabrik, duwe pom, tambake ombo matek. Sampeyan tumun nang matek nggoluk kulkas. Dadi ketika matek mboten enten sing dibeto, hanya amal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Sampeyan iki lak ge urip nggih? Assalamualaikum. Halo. Pak. Ije urip nggih? Buktekno nek urip. Assalamualaikum. Halo. Tarik sis. Wong kijak selawat kok mbales ya abote ngono. Tapi nek tarik sis kok semongko. Anjen wong cangru saiki wis ngono iku rek. Kijak selawatan le. Tarik sis semongko. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi dulur ingkang kula mulyakaken, tiyang iku nek tasih urip kados kula panjenengan sami niki isone mung nglakoni tapi ora eruh hasile. Mulane tiyang dijak ngaji aras-arasen, dijak poso jare gak kuat, dikon sedekah jare iman, dikon sembayang jare aras-arasen. Lah napa ora ketok hasile. Lah nek tahlilan gedhu nggo berkat kok. Nggih napa mboten? Saman sembayang yamone yamene lah gak ketok hasil. Poso yamone mboten ketok hasile. Tapi yen wis mati, pejah, tek wong iku roh hasile tapi wis gak iso nglakoni. Mulane kabeh menungso benjing matek getun kabeh, Pak. Ya Allah, biyen ana pengajian, lapo aku kok mek nyumbang aku sak dus. Kok gak 5 dus, sing 5 dus ya Allah, pengajian gue RT 3 RW 3. Gue jalil sing ngaji lapo, aku kok mek nyumbang 5 dus, kok gak 10 dus. Muni kabeh. Karena apa? Menyesal. Dadi nek wis ten alam kubur wong dhewe iki roh kabeh hasil sing sampean lakoni nggo donya tapi wis gak iso nglampahi. Disitulah kula panjenengan sami jare Sayyidina Ali, wong ku nek wis matek ten alam kubur gak nggawa sangu kaya dene wong njlegur segara gak nggawa ban, gak nggawa perahu. Kelep hanya nunggu bantuan. Bantuane sinten wong nek wis matek? Bantuan anak bojo. Nek uang arsa-rasen. Gedhu, yo anak berkat. Nah ini anak, masalah berkat, kalau berkat oleh warisan, karena kewajiban mendoakan orang tua. Karena ketika anak niku mendoakan orang tua, insya Allah di kuburan akan terasa hebatnya punya anak yang soleh dan solihah. Allahumma. Makanya wong enten kesempatan niki barokah nuzulul Quran dicangro niki subhanallah. Mumpun kuatir kula panjenengan sami dikei Gusti Allah urip ten alam donya supaya selamat, dikei buku kitab sing jenenge Al-Qur'an sebagai panduan. Jenengan tumbas sepeda niku ana helm, ana jaket, ana buku. Nggo buku ana carane. Carane ngunekno sepeda, kunci dilebokno celek, diceklekno ceklek, makan ijo, setateren ngeng, langsung ditarik tas dipasne lengklek, ngeng, menggok nganan, ritingen nganan, menggok ngiri ngreting, ngiri. Nek gak mlaku isen ana bensin. Lho kan nuruti buku. Nah terus gak nurut buku. Bensin entek diuyuwi. Mestine menggok nganan ritinge ngiri tobrok uang. Mulane nek ana wong urip nang lore kurang nurut buku dul kon dul. Ana wong urip nang susah mawon kurang nurut buku yang sudah diajarkan oleh Allah sehingga mudhun satu-satunya mukjizate Nabi Muhammad. Nate umat Nabi Muhammad niku mikir, lah iya Nabi Muhammad iku rek wong mukjizat kok rupa Quran, kok gak koyok Nabi Musa. Napa Nabi Musa? Duwe tongkat. Ono jajan kok kono. Ono rondo kok kono.
tongkate Nabi Musa. Jadi pernah umat ngono. Lah iya, wong mukjizat kok rupa Quran nganggur. Padahal ternyata Quran dari dulu sampai sekarang jangankan ayat, huruf harokat man berubah tidak bisa. Tongkat, sakniki tongkate Nabi Musa nggo Mesir, ditontokan wong. Gak kanggo. Terus Nabi Muhammad duwe keris, duwe tongkat, lak jenenge dudu nabi pendekar. Nggih napa mboten? Kula jenengan sami niki dulur, masyaallah. Masih jenengan ahli ibadah, apa jamin anak terus mlebu swarga mboten? Bojo jenengan sembayang, apa jamin jenengan mlebu swarga mboten? Jangankan wong dewi. Nabi Muhammad pesen Fatimah sembayang. Aja kok ngandalno aku duwe bapak Rasulullah. Lho aja. Masih anake Nabi nek gak nurut Allah neraka. Anake sinten? Nabi Nuh. Masih bapak nih Nabi berhubung gak oleh iman, gak oleh hidayah, ora iso mlebu swarga. Sinten? Bapak Nabi Ibrahim. Masih dadi bojone Nabi nek gak gelem sembahyang, gelem ibadah, mboten sida mlebu swarga neraka. Bojone Nabi Lut. Nggih napa? Masih palike Nabi nek mboten purun sembahyang, mboten oleh hidayah, gak iso nang swarga nang neraka. Palike Nabi sinten? Abu Lahab. Lah wong cangro sing rawuh iki ponakane Nabi ya dudu. Misanane Nabi ya dudu. Dulure ya dudu, berhubung semangat cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta Quran, cinta keapian, insya Allah jenengan kabeh jenjing niki mlebu swarga. Allahumma. Jenengan benjing ati gak mlebu swarga, gelek ana jalil. Lho temenan. Asline umate menungso kabeh umate Muhammad iki insyaallah benjing mlebu swarga kabeh Allahumma. Lah kok iso yai soale Kanjeng Nabi wis ngekeki kuncine. Kuncine swarga la ilaha illallah. Nggih napa mboten? Dadi mestine kabeh niki mlebu swarga, kunci niki sudono kok. Nah Nabi Muhammad gak tau nyodono kuncine neraka. Mulane wong kunci wis kecekel kok mlebu neraka jum kon jum. Ya saking ndableke wong, Pak. Ngoten lho nggih. Mulane enten daerah niku jenenge Wakbri. Niku nek esuk pujian kuncine swarga la ilaha illallah. Terus ana wong iki bakul pentol. Le, wong kok dodol pentol kok gak sembayang. Lapo? Lah gak swarga. Nyilih kuncine gobri. Gak mentol ngetak yan ngoten niku. Wis ta dulur, rahmate Gusti Allah niki kuwedhe, Pak. Urip kok aja sedih-sedih nemen, Pak. Himbauan pemerintah dari pusat sampai daerah nih iso ngadepi pandemi pancen diturut maskeran. Dinggo. Nang aku mang yo kari kok. Nah, jaga jarak. Nang endi jaga jarak wong ngruwel kaya ngene, Pak. Cuci tangan, mesti ini kita ado manggisi di hati cuci tangan. Itu perlu biar imun iki kuat. Tapi ada yang luwih perlu timbang maskeran, jaga jarak, cuci tangan, napa jaga pikiran. Napa Bu? Sebab napa sumber penyakit niku teko pikiran. Jenengan maskeran tumpuk 20, Pak. Nek wedi bongko, Pak kon, Pak. Nggih napa mboten, Pak? Dadi maskeran monggo, jaga jarak monggo, tapi lebih perlu penting maneh pikiran iki ayo dijogo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab napa? Sumber penyakit tetep pikiran, Pak. Nah nek gak ngandel, tonton wong gendeng, Pak. Wong gendeng iku ora ana wong lara jantung, paru-paru, kencing manis. Sebab napa? Pikirane ora kanggo. Mulane dulurku cangrulan sedaya ingkang rawuh sinten mawon jenengan kepengin urip niki seger waras gendeng Pak.
gak gendeng. Maksudnya ya napa? Ngadepi urip aja sedih nemen-nemen, Pak. Nah wong cangkru mboten nih, duwe utang sepeda, ditagih debt kolektor. Dek. Tambah iwake kena banjir, dek. Ketok anake nakal, dek. Bojone katutu wong, dek. Tambah kuru bongko kon. Nggih napa mboten? Mun ae urip niki rilek, rahmate Gusti Allah ketokno gedhe. Guyon tapi ginati ibadah. Kadang niku enten wong lanang, Pak. Leren ten griya. Ndelalah gue handphone iku ana jenenge wong wedok. Iki sapa iki? Kok nyeluk yang. Sepurane Dik paling polo keliru. Apa? Parok. Jare sing lanang, ajur rek handphone kurang. Duh ngoten niku saking sedih nggo omah, kan ngopi, Pak, wong saiki. Nggo kopi ki sedingin. Koncone teko. Lah apa, Dul? Wah, gak sedih kok rek, handphone nanti banting bojone muring-muring. Halah konku, ngono ku koncone iso guyu kok. Duh, bojomu ku nek muring banting handphone. Wah, luwung. Nang kok luwung? Bojoku nek muring-muring gak handphone tok, kabeh perangkat omah dibyono terus minggat. Dadi kok warung mang padha sedih nglompok guyon, Pak. Walaupun kok nek mulai ya sedih maneh. Dadi ketokno rahmate Gusti Allah niku gedhe. Nggih napa mboten? Kepingin omah apik, kepingin sepeda apik, gak duwe ya utang. Nggih napa mboten? Duit disaur, gak iso nyaur, semoyo gak iso seliden. Ngono lho Pak urip niku. Aja kok kepingin sate dimpet, tambah ngenes tambah bongkong nganggur sampean, Pak. Lho, kula niku nek ngaji, iku mesti disuguhi kopi lho, Pak. Nah saiki gak ono. Ora sedih aku. Wong gak ono. Kiai ngaji dikai jahe iku biyen. Tambah kula ngaji ten Bandara Luwuk niku Sulawesi. Lah wong ngaji kok dikai kopi susu. Lho nek kopi karuan, susu karuan. Niki kopi susu kok. Padahal tiyang ngombe kopi kan ngajak melek. Ngombe susu, ngajak turu. Lho kiai kok dikai kopi susu ya ngantuk ya turu ya melek ya turu gak kok ngaji Pak ning ngene Pak. Tapi timbang gak ono kopi ni nyaduk jahe Pak ning ngene. Wong gak ono. Allahumma wis ta Pak. Urip sing enak ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya wonten ing kesempatan niki Masya Allah, apapun yang sudah terjadi, yang kita miliki disyukuri, dinikmati. Yang belum ada kita sabar. Musibah apapun bentuknya di dalam hidup, keluarga, masyarakat, Allah ngekei konsep di dalam Al-Quran. Wa idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sapa ga iso nirokno karek pengone kok untok iku lho. Wong nggone cangkruk nggone wong pinter mosok nirokno ngono kok gak entos. Nek ngono sapa gak iso. Wa idza asabatum musibah qalu inna lillahi. Masya Allah, niki malaikat suweneng. Makanya ngaji niku perlu, seneng ilmu niku perlu. Sampai Imam Syafi'i niki matur, man la yuhibbul ilma la khaira fi.
Wong ku nek gak seneng ilmu, gak ana apike nggo awake, Pak. Nah, nek ilmu diajarkan karena zakate ilmu kudu diwurukno. Mondok pirang-pirang tahun kuliah sampai S1, S2, S3, S lilin, S kopi, S degan. Terus dikongkon khotbah gak gelem dadi polo RT gak gelem. Wis meneng maka ilmu niku mboten fungsi sebab mboten diajarkan. Lah zakate donya manfaat napa mboten tergantung disedekahno napa mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman Nabi Musa niku enten tiyang nyambut gawe ya ndonga tapi pancet melarat, Pak. Ndonga terus, usaha terus tapi pancet melarat. Jari sing wedok, "Mas, ayo nanggoni Nabi Musa." Lah apa, Dik? Ya njaluk donga rek, kok melarat terus. Akhirnya budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh monggo pinarak. Nggih lenggah. Kale dino minum, nggih gak seneng-seneng dedek. Allahumma wonten apa? Sepindah silaturahim Nabi Musa. Nomor kali kula kali bojo kula niki nyambut gawe pun nggo wethu, usaha ya nggo wethu, tapi kok pancet melarat. Nggo kene ya ana wong niku. Ana wong niku. Tirokno tak sudono. Terus karep sampean ya napa? Sampean iki nabi, dongane mandi. Tolong kula ambek bojo kula sampean jalukno nang Allah urip kula cek soge. Nabi Musa matur, "Ya Allah, umat kula niki njaluk soge niku ya napa ya Allah?" Gusti Allah matur Nabi Musa, "Musa kandhanono umatmu. Umatmu sing njaluk soge, oke, tak kei soge, tapi mek setahun." Pak, nggih Musa. Sampeyan dikei Gusti Allah sugih, tapi mek setahun ya napa? Lho, mosok bisa ketambah. Aja kok nyang. Nancene nek saged perintah niku gak kena ginyang gak kecuali kondisi darurat. Ya apa, Mas? Wis gak apa-apa. Pun Nabi Musa kersane setahun titik cek tahu sugih. Akhirnya kali Gusti Allah hambani Nabi Musa niku umate niku tek dadi wong sugih, Pak. Ternyata ketika sugih numane mboten ila. Angger wong dikeki disodakono cara jaman sakniki ngono masjid bangun disumbang, langgar bangun disumbang, madrasah pondok bangun disumbang. Wong gak njaluk dikeki nauman sibuk dengan zakat, sibuk dengan sedekah. Akhirnya Nabi Musa nyawang, lho wong iku kok numane ngono rek. Didelok, Bu. Duh, wis taun punjul kok iki sugih. Dijan, duh, 2 tahun. Duh, sampai 3 tahun kok iki sugih. Gusti Allah iki ya apa iki? Gusti, napa Musa? Umat kula niku lak terus jenengan sampean kei sugih setahun. Nah niki sampai 3 tahun kok pancet sugih. Niku dos pundi? Musa, umatmu sing njaluk sugih tak kei sugih setahun, asli mek setahun. Ternyata di tengah perjalanan umatmu ketika tak kei sugih donya sakmono kathah, lah kok numane ngono, iku seneng aku. Akhire donyane gak sida tak joko, tambah tak tambahi kuwata ding tak ting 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 ting. Nah nggih, iki temenan iki cerdas. Anak buah kadus aja minggir-minggir jum. Engko utah gak sida ngombe tambah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi dulur ingkang kula mulyakaken. Makna educated dalam cerita Nabi Musa ini bisa kita ambil kesimpulan, mboten enten wong melarat kepara sedekah.
Basa Jawa matur suwun. Bahasa Arab syukur. Bahasa Indonesia nih terima. Kita terima bayaran teko wong, kasihkan orang lain. Kita panen iwake, kasihkan orang lain. Kita panen tambake, kasihkan orang lain. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Jadi sirkulasi rezeki niku lancar. Nek sampeyan apa panen dikelompok di sini ya lara. Bu, seleb gabah giling padi. Lah napa kok ditambahi terus kon dhuwur? Soale sing isor dibolongi. Nah nek silep iki ditutup terus disiseni teko apa wong gak golong. Mulane tiyang ku nek numantes ngekeki akeh. Pinten akeh Pak Kades wau? 5. Nah sing situk gak ono jari lak luwung kon. Guyon jom. Mboten nenten critane wong melarat kepara Dako, iko lorek melarat lapo main pantes. Iko lorek melarat lapo soalnya kedoan pantes. Makanya ketika ada perjuangan di desa untuk menghidupkan agama lewat nopo mawon, bu iku mang pengajian, bu langgar, bu masjid, bu ngaji nopo mawon, jenengan ojo ade iman-iman, nukokno aqua, nukokno jajan, mumpung Ramadan, mumpung ono taraweh, ono takjil, ono tadarus, sampean kekno. Apa maneh wonten ing wulan Ramadan, insyaallah nek kula panjenengan sami hidup niki dibimbing oleh agama lewat buku sing jeneng Al-Qur'an. Kula panjenengan sami niki ngopeni agama perintah Allah, uripe wong dhewe ya diopeni Gusti Allah. Sehingga nek wis kehidupane wong dhewe niki ngadepi perkembangan zaman, konsep yang harus kita pegang adalah konsep sabda Rasulullah, alimu auladakum. Wurono anakmu. Ulangan anakmu, didik anakmu. Niki perintah Kanjeng Nabi. Dadi duwe anak iku aja dijrongkokno ae. Aja dilok-lokni ae. Ulangan. Mboten saged Kyai, pasrahno Kyai. Pasrahno Ustaz. Kula mboten saged anjen gak tau mondok, gak tau kuliah, pasrahno Ustaz. Kula mboten saged sebab sibuk nyambut gawe, pasrahno Ustaz. Cik napa? Jare Kanjeng Nabi, fa innahum makhlukuna min ghairi zamanikum. Sebab anak-anak kula panjenengan sami didadekno Gusti Allah ngadepi zaman yang bukan zaman jenengan. Zaman jenengan biyen ana wong matek nuthuk kentongan. Tung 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 ping 9. We wong mati. Sakniki nang mati SMS. Kangen anak, kangen dulur zaman biyen nek sepuro lewat kartu lebaran. Sakniki gak payu jum. Biyen niku nek kumpulan, kangen wong lewat surat. Sakniki ndelek perangko angel, kertas angel, muncul SMS. Perkembangan zaman SMS gak kanggo kalah karo WA. Ono kumpulan WA, ono musyawarah WA, muslimatan, NO fatayatan WA. Ini Muhammadiyah Aisyah, Nasyatul Asyah, ya WA, ono poli WA, ono pengajian WA kabeh Pak. Sampai ngundang yai ya WA. Ndak ya cum. Sampai ngundang yai lho WA. Lho ngono niku gak diparani ya gak payu temen. Ngono kanca kula kiai, wong ngundang yai gak gelem marani, nggo gula, nggo kopi. Ya mau teko, wah ya gak payu Gus sampean. WA tete. Diniati silaturahim, kiniati ibadah. Dadi saniki niku media Pak, dodolan mboten payu Pak jare kanca kula. Kula dodolan gak payu belas Gus, diwuri kanca, dikongkon moto, diupdate status, nggo Instagram, nggo Facebook, laris temen ya Pak. Dadi Icon Mall, Sunrise Mall, JP Mall, Matahari, Giant, Carrefour, toko-toko pakaian sambat sepi sebab muncul bisnis online.
Sempak online. Kudung online. Aqua online. Lombok iku lho free ongkir. Iya cum wong Lombok iki njaluk dikirim Pak wong sakniki niku. Free ongkir ya, dikak mentolen jenggurna. Dadi sembarang niku online, Pak. Sakniki bojo jenengan ta bapak-bapak niki ngojek leren nang pertelon sampai bengi lak gak payu, Pak. Napa? Zamane sudah beda, kepengen ngojek melok Grab. Kepengen iso ngojek melok Gojek. Iso-iso tukang cukur meneh gak iso online. Gak payu, Pak. Mas, rambutku dawa ambek anakku datang ke RT 3 RW 3 meluncur. Nek cukur nang gone mek 10.000 nek ditekani 20. Ya nek 20 wong enak nggo omah. Tukang tambal ban dituntut dengan online. Mas, banku bocor. Lokasi nggo Sumelaran. GPS, OTW. Duh. Nah timbang nonton Pak, ini nambal noban kan 10.000, diparani 20, antuk 20 Pak timbang melaku. Mas, banku bocor, lokasi Banyuwangi, bongkoh kon. Bane bocor, pesen tiba lokasi nih gue Banyuwangi. Terus ya napa? Harus cerdas. Bikin aplikasi tambal ban online nasional. Ketuane Jawa Timur sopo, nggo kabupaten sopo ketuane, nggo Kali Tengah kecamatan sopo ketuane, angger desa ono, Mas RT 3 ono wong bani bocor nggo dalan iki, wes budal. Ngono jum, saiki gendaan kuwi online, Pak. Di saniki gendaan kuwi online, Pak. Ayo omahe dipagri sing dhuwur, pondok sekolah dipagri dhuwur, anak-anak cekak kena godho. Ya ora iso wong sing godho wis mlebu sak. Makan didik anak, perkembangan zaman sudah beda. Muncul lifestyle. Gaya hidup, Pak. Masih welek sing lanang jeleput nggo tambah mbok sing wedok senam ae, Pak. Tiron tuku setraining sing apik, wis karine ganti setraining maneh. Koncone kok raine bening Tiron Vessel. Akhir raine glowing, wae senam kok padha wedoke kok rambuté apik. Lho dibonding, disemuting, dituning, dikriting. Padahal sing lanang jeleput nyelep kabeh. Nah sing gusi iki berarti ana sing ngono. Bojomu deloken cum niba tangi nggo tambak mereman. Nah sing wedok iku masyaallah macak berai. Mari ngono leren wean nganggur. Ati gak mentolan jenggurna, Pak. Dene ana kok kene tobat aja mung gurung bongko kon. Allahumma sholli ala